ngono kok dadak ditakokke to Kang. Urip atiku iki sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaning atiku to Kang? Aku iki yen ora karo Widawati luwung ora. Apa mangkono Yai Godhayitma? Kuwi tenan Kang. Godhayitma piye? Sumurupa ya Di. Yen Siadi tetep ngoyak kelawan titis Widawati, boten idem. Boten peduli. Ingkang baku kula boten condong bomo ora rumajeng. Yen to si Gatotkaca ingkang kadadosaken minangka Senopati Agung wonten ing Praja Ngamarta. Mila sowan kula wonten jengandika Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna. Kula namung nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi cara paduka? Kados pundi reka daya paduka? Amrih Kang Putra anak paduka Bama Narakasura saged dados Senopati Agung. Hangudari Tyasriwut Urawati rawat wawati wedi lamun kauningan hambak ngumaladi tanwandi pinardi bloko kacorenan kang hambak juti anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, bocah jentara ngger Bama Narakasura. Sumurupa mbok menawa dina sakmengko dewa bakal matedhakake kanugrahan. Dewa bakal nurunake kanugrahan mau wujute Wahyu Senopati. Wahyu Senopati kuwi mau winastan Wahyu Topeng Waja. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Mbok menawa sapa kang kecondhokan utawa sapa kang ngentukake Wahyu Topeng Waja ya wahyuning Senopati iki mau kang bakal sinengkakake aluhur jinejer dadi Senopati Agung mapan ana ing Praja Ngamarta kene. Kamangka dina sakmengko calon Senopati Agung adimu si Gatotkaca lagi nandhang raga. Tegese Gatotkaca sakmengko lagi lara. Madal saliring usada. Ya kanthi perkara iki anjalari bingung bilung-lunganing pepundhenmu para Pandhawa Bama Gatotkaca lara. Pancen bener. Lah dalah.
Seno karata mretara tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wit ladalah ya Gatotkaca nandhang raga Dewaji pancen bener kaya mangkono Bama ladalah tegesipun sampun dados sasmitaning Gusti mbok menawi alam menika mboten condhong karo si Gatotkaca sampun cetha ngeglo kang tanpa warana bilih Gatotkaca menika mboten kedrajatan dados topeng waja kala wau tumrap Wahyu Senopati utawi Wahyu Topeng Waja kula pasrahaken dhateng Paduka Kanjeng Rama Dewaji kados pundi egoh pratikel Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna supados keng putra kula pun Bama Narakasura ingkang saged hanggayuh wujudipun Wahyu Topeng Waja kala wau satemah kula saged dados Senopati Agung mapan wonten ing negara Ngamarta sanes si Gatotkaca wonten paribasan anak polah bapa kepradah menawi boten jengandika pinangkani panyuwunipun kang putra kula pun Bama negara Dwarawati mriki badhe kula biyuki batang sayuta ya jagat ya dewa ya Bathara ana tetembungan anak polah bapa kepradah ketang gedene tresnaku marang anakku Bama Narakasura ya to ya bakal tak budidayake murih Wahyu Senopati utawa Topeng Waja bisa cumondhok marang jeneng sira anakku Bama Narakasura Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna bakal munggah ana kahyangan Suralaya nyadang sarta nyadong tumuruning Wahyu dadi sedyane anakku bisa kasembadan ya Bama
ingkang purba dening manungsa kalawan bejo kang sarta takane pati munggo tumita iki Prabu Godayetma.
Kakang Bomo. Yaksa Gora rupa ora sedeng nang yaksa halalaku kang malwaya ingkang pong gambira marang rang ngise siyung metu Prabawa Gora mawali an lesus aprake hempo Latiala bojleng iblis laknat kece wali kece sadat setan wali kobra kang dak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Traju Tresna padha becik sak tekamu ya Kang adiku Yayi Godayitma ya wilujeng niskala lakuku taklimku wae katura Yayi. Iya Kakang wis ndak tampa. Janur Gunung Kadingaren kowe prapta ana kene. Katon sumengko pengawak bajra kang mawa gita kang amengku gati. Mangkene Yayi. Aku bakal takon marang Si Adi Godayitma. Takon babakan apa Kakang? Ngene. Ing ripalungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godayitma isih kepengin ngrabi titise Dewi Widawati. Oh latialah, ngono kok dadak ditakokke to Kang. Urip hatiku iki sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaning atiku to Kang? Aku iki yen ora karo Widawati luwung ora. Apa mangkono Yayi Godayitma? Kuwi tenan Kang. Godayitma piye? Sumurupa ya Di. Yen Si Adi tetep ngoyak kelawan titis Widawati, bejo kemayangan sing dadi uripmu. Krana dina iki titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho, karepe Kakang Boma piye? Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Mapane ana kasatriyan Madukara, garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna. Jenenge Wara Sembadra, kuwi titis Widawati Yayi. Weh ladalah, jebul isih bibekmu dhewe to Kang. Kapara nyata Godayitma. Ya. Yen pancen kaya mengkono, tak jaluke ya Kang. Bibekmu tak rabine. Iya, perkara kok jaluk gampang ketemu mburi, nanging kabeh mau ana pitukane Yayi. Apa dalan kang kudu tak tempuh Kakang? Ngene ya Di. Dina sakmengko Si Adi sak biyantuwa kelawan pun Kakang. Carane aku bantu wektu dina iki aku bakal tilik karo adiku Gatotkaca kang lagi lara. Nalikane iki mengko Gatotkaca lena, empakno pramana Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung. Krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono Kakang, pancen bener. Yen Janaka bingung, bakale ngenes pikire, yen wis ngenes pikire bakale mati. Sak rampunge Janaka mati, titis Widawati ya kuwi Wara Sembadra bisa dadi kukupane adiku Godayitma. Alatya.
Matur nuwun Kakang. Matur nuwun ya Kakang. Kakang Bomonara Kasura sing wis menehi cara kanggo aku supaya aku bisa ngrabi Titis Widawati. Jaman Ramayana biyen. Jaman Ramayana nalikane aku isih Dasamuka biyen. Aku ngrabi Titis Widawati sing disarirani dening Dewi Rekyan Sinta ora kelakon. Mula wektu dina iki gegayuhanku kudu lakon ya kuwi anggonku kepengin duwe gegayuhan sesandingan karo Titis Widawati. Iya, Yayi iya. Yen pancen kaya mengkono, pun Kakang ndak jaluk pamit ya Di. Ya Kakang. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondani si Gatotkaca. Janji Gatotkaca lena bakal tak arah patine. Sisan gawe aku bakal gawe geger, gawe gendra, gawe kisruh para satriya tanah Jawa. Kanthi cara iki, muga-muga kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati ya Kakang. Rama Sri Bathara Kresna ing negara Ndarawati. Jal sampeyan pikir paman. Para pepundhen saged kasembadan dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Trajutresna mriki, ning nyawa kula inggih badhe kula kurbanaken dhateng para Pandhawa. Ing pamrih ampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman. Wonten kabecikan kang paman pun pancat nyono namung derek-derek kemawon. Nanging paman, nanging Kanjeng Rama paring dawuh wekdal dinten sakmangke Seti Gatotkaca sing minangka dadi Senopati Agung mapan wonten ing negara Ngamarta. Mongko sakmangke Gatotkaca nandhang raga utawi Gatotkaca nedeng lara. Mboten saged glawat saya nambahi raos percaya kula paman. Mbok menawi benjang sing dadi senopati meniku Bama dudu si Gatotkaca, nyatane durung dipilih wae wis lara paman. Mbok menawi ragate Gatotkaca kurang nger. Ora perkara kuwi paman. Oh, mbok menawi kok mbok menawi. Mila ora sandhak kakean gunem sing tanpa guna. Sampeyan kirapne wadya Trajutresna. Mang perintah tumuju wonten Pringgondani. Inggih sendika dawuh nggih. Surak barbang bareng-bareng tumandang. Minangka tetenger budhaling wadya Trajutresna. Budhal dina iki paman.
Haritaning satriya linuhe kang mardi mring kautaman angestine iki anakku bocah bagus kang ngendhek lakunipun wa ing Dwaramati. Aja kaget ya wa, wisanggeni kang ngendhek marang lakumu. Awit wektu iki aku duwe perlu sithik karo Siwa Kresna. Perlu apa nggir wisanggeni mara enggal matura. Wangsulana kanthi jujur ya wa. Iki mau Wa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wangsulana. Wisanggeni pun wa saka Dwaramati bakal tumuju ana ing Pringgondani. Sak perlu niliki kakangmu Gatotkaca kang lagi lara. Alah prek. Ndak percaya aku. Saka Dwarawati apa saka Kayangan? Saka Dwarawati, nggir. Dwarawati apa Kayangan? Saka Dwarawati wisanggeni. Yen Siwa Kresna ora jujur, ora blaka, iki engko kelakon ana ratu ora kajen lho wa. Aja dikira wisanggeni bocah wingi sore rawani. Yen Siwa mapan ana bebener ya tak ajeni. Ning nadyanto Siwa Kresna ki ratu ana ing Dwarawati, titise Bathara Wisnu. Ning nek tumindake luput, aku bocah nom sing wajib ngelingke. Kosik to kosik. Kok kowe njur nutuh karo uwakmu Dwaramati? Iki ketemu pirang perkara. Ayo ngaku luwih dhisik. Saka Kayangan to iki mau? Ya pancen bener. Saka Kayangan Dwarawati nyang Kayangan lagi iki mengko bakal nyang Pringgondani. Ya ta ya ngono ya oleh. Pitakonku sak banjure. Siwa Kresna sowan ana Kayangan njaluk lawan pukulun Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa-apa kok nggir. Lanjur Wahyu Topeng Waja ki kok anggap apa to wa? Ayo. Aja kriyap-kriyip. Jane Kresna dina iki lagi mlinger kiblate apa piye to ki? Ayo kok wenehke aku apa ora? Kene wahyune tak jaluk. Wahyu Topeng Waja gawanan kene wa. Wisanggeni piye? Wahyu Topeng Waja Mahyu Senopati tak gondeli. Wo lah dalah ra kena digawe becik jotos cangkemmu kowe. Wela dalah wisanggeni murang tata. Bocah wingi sore wani nepak mbun-bunane wong tuwa. He wisanggeni. Kepeksa aku tega karo kowe sawangen apa sing katon? Dalah dikandani apik-apik lah kok malah adol sulapan. Rumangsane yen dadi gedhi ngono kuwi aku gumun apa piye? Kasekten kok dienggo haji mumpung. Lagi iso sak jurus wis iso mecahi bata turut dalan.
terus ngerampok Indomaret ngono kowe. Wong, sawangen wis anggeni. Sing iso dadi gedhe ki ora mung kowe wae. Lagi sore wis ngejak gobyos keringet kowe. Disumbutke karo biayane. Oh iya. Bangga kowe saiki. Wujute Wahyu Topeng Waja wis tak regem. Aku ngerti Wahyu iki bakal kok wenehke anakmu ya kuwi Kakang Bomo. Ya to? Ning ngerti ya wa. Wahyu kuwi ora iso dioyak. Ning Wahyu kuwi bakale marani dhewe. Hah? Apa-apa ki yen dioyak bakale mlayu siji Wahyu loro wong wedok ki ngono kuwi. Ning biasane nek diumbar ngono malah mapan-mapan dhewe. Wahyu lho ki Wahyu. Sawangen Wahyu Senopati iki bakale tak guwang. Kareben Wahyune milih dhewe. Kakang Gatot apa Kakang Bomo sing menang ngentuke Wahyu Senopati iki?